inutang-utang sampai sawati aku perasanan ujimu Sugeng izin Mbak Lina. Selamat pagi Pak. Asli Tulungagung ya? Asli Tulungagung Pak, kula Pak. Tulungagungnya pundi? Asli Tulungagungnya pojok campur darat. Campur darat. Iki kula caket pesisir mriku Pak. Oh, itu. Dekat pantai. Nggih. Pantai apa jenenge? Pantai Popo, Pantai Side, Meligemah. Banyak Pak kalau di sana Pak. Oh iya. Sak kidule pantai, kidule meleh nggih. Lu kok kidulin mulai? Lah kidule kan enten pantai meleh to. Mbak Linong minangka bintang tamu. Langsungipun nggih Pak. Nggih. Belajar ini. Tak dikake langgeng muga-muga dadi bintang tamu terus. Selalu merendah. Jadi masih peringkatnya tinggi nih Mbak Linong bisa merendah. Adab asor etikanya luar biasa. Wong bintang tamu iki tanpa beda sendiri kok iku wahyon kok. Ngaten Nggih, suarane pas-pasan. Pajahe yo pas-pasan. Nek keterima dadi bintang tamu yo akeh. nggih. Kowe mbok ayu kaya Suprobo nek urung keterima yo ora iso. Nggih, Pak nggih. Bejo-beji. Lah, Nggih. Nggih. Mula kudu sergap prihatin, sergap tirakat. Nek cara Mbah-mbah biyen kalau wong Jawa iki nek wetone iki kudu dirakati. Mun saya wetone nama Mbak Lino. Kula, ayo ditebak kalau orangnya seperti saya apa? biasanya Wis sik jos Mbak Jo. biasanya kok September Kliwon Pak. Berkeliwan kok. Tapi anu Pak. Pasarannya bener toh. Mergo lembah mana iki padha. Oh September. Padha you and me padha. Oh gitu ya. Mbak Lino ini ora kleru setupae. Laras niku mau lho Pak Kliwon. Tapi wah, kleru kowe. Kliwon Pak. September gitu. Ndelok Kliwon pasaran. iki ning tengah gone 8 hitungnya. Dari ning tengah iki jane sampean gampang le golek jodoh. Nah, Lor sampar sandung ning rumpute gampang golek jodoh ya disampar sandung karo wong lanang. Rupane ngoten niku. Ini perlu kula urus Pak. Kok iso jenengan niku kok ngoten niku sanjane Pak. Lho kowe wong Jawa kudu ngerti nek legi iki ning wetan, ya. Nggih. Paing ning kidul, pon ning kulon, wagi lor, kliwon ning tengah. Dadi cah wedok kok wetone kliwon, ya. Luwih-luwih Senen kliwon kuwi gampang diselingkuhi. infonya itu Kowe kudu ngerti menguasai cerita prasanjan Dewi Basundari karo Dewi Soma ngono kuwi. Dalan ki napa ngoten niku to Pak? Lho ndambahi dhewe iki wis dipitungan mateng, Nong. Mateng. wis kene wae awakmu Ya kapan-kapan Kita harus bangga menjadi orang Jawa. Lah kuwi aku golek jurnal sing hitung-hitungan mung urung ketemu jurnal. Wis enek. Aku arep gawe iki terus sumbure tak beli Prasajan Basundari itu pondasi dasar pendidikan wong Jawa. Dewi Basundari terus dadi simbole bumi. Mula wong Jawa ngarani bumi iki karaktere ibu. Oh, Mbah biyen gawe cerita Dewi Basundari kuwi putri. Terus ketemu karo Resi Respati, planet sing ana slindange. weh Betul kok. Ih, Pak. Kowe harus Bener banget sih, Pak. mulane awakmu ki wis ayu karo golek jangan dari fisik. wong Jawa ki ora teges dukun ora, wong Jawa ki mung niteni nganggo ilmune mbah-mbah biyen. Mulane sing di sumber Nah ki ya kelemahane iki urung ditulis ning jurnal Scopus. nanti ora Aku nulis jurnalnya lagi Sinta 3 karo Sinta
dua. 4 sing 2 lagi kalau Iya. sumpah tak urut ke bersinta terus gawe jurnal dhewe Rama. Ya. Rama iki ra bayar. Ramah di kantong ya. Ono Rama ya bersinta. Berarti wong Jawa wis ana titenane. Banget toh Pak. Tapi kok ngendi-ngendi dalang kok ngoten niku to Pak ngendi kok. Ya ketemu kliwon ku. Luput pisang kena pisang. Masa ngandikane mesti sing gampang diselingkuhi lah, terus sing gampang dihapusi lah. Ngoten-ngoten niku lho Pak, masa 10 jayane kapan? Ini. Supaya kowe ngrungokne Pak Sigit. Ibu kok gagas wong edan. Pak, saya sama Mbak Edri itu korban loh Pak. Yang sama. Supaya men lancar uripmu, ya. Kowe ruwatan sing ngruwat Pak Sigit ya. Nah, sing ruwat nih kok Pak Sigit, lah kok sing bagian ngedusi aku. Supaya resik nganggo kembang telon. Lho, ngono lho. Jenengane lho. Mbak partner, teges iki nyuwun pituduh, pitedah lumantar Pak Igit ngaten. Sekali lagi kamu harus bangga menjadi orang Jawa. Mbak Diwen, piyayi-piyayi hebat. Gamelan ini menunjukkan bukti bahwa peradaban Mbak Diwen ini luar biasa. Iso nggawe alat musik saka perunggu. Perunggu sing digawe saka timah karo tembaga dicampur. Terus digawe bentuk pencon, ono bunang, wilah, ono balungan sinten. Dan itu berkarakter ono treble, middle, gas. Wong luar negeri guru iso gawe senar gitar. Yang padang pasir guru kulit dipentang. Ya wong Jawa lho, jaman semono iso kulit dipentang kendang. Senar dipentang, siper karo rebab, perunggu. Ini menunjukkan kehebatan Mbah Dewi. Dan enten-enten nek sing bentuk pencan iku terinspirasi dari mana ya Pak? Pencon kuwi dhuwure lancip kuwi minangka pralambang simbol. Lancipke, fokuske pikiranmu ning ngarsane Gusti kang murbeng jagat. Munggah kuwi hablum minallah. Nek sing balungan datar kuwi simbole hablum minannas. Kuwi nek gendar direnteng-renteng ana kuwi hablum minalam. Dadi yo karo Gusti Allah, karo manusa, karo alam. Takono mahasiswa UNES kowe. Jangan gitu dulu kok. Wis pindahne UNES wae yo pindahne. Bentar ya Pak, saya biar bisa dulu ya. Makanya kita itu ilmu angele dulu ketemu. Lah nek ketemu kita bisa sharing, kita bisa saling beradaptasi ngono. Kenapa aku kapan-kapan ning nggonku. Nggih ya, kula kapan-kapan tak sowan nang jenengan ngoten niku. Aku malah males wae. Ngoten to Pak. Mbak Ina kan ya. Lembah karo jaranan ya. Khas Tulung Agung. Tulung Agung. Sayangnya ora tak gawe jaran. Nah, kula ngawon Pak. Ojo. Ampun, kula biasanya jane betul jaran ya Mbak Pak, tapi hari ini tidak bawa. Ya bintang tamu besok harus bawa jaran, bawa topeng gitu. Satu lagu jaranan nanti terus undian door prize. Ya. Bolak-balik harus sinden. Undian door prize bagian nanti guru-guru terakhir baru sepeda motor. Ya. Oh, iya, Ya. siap. Lagunya apa, Duk? Tinggal katersan? Pak pundi-pundi kula niku terus sih Pak. Yo merekmu Awakmu ki usula. Anu aja, itu aja. Kita sumiler aja ya. Ya. Oh ya. Ya. Geber sumile. Cakok Ini nganu lho, kemampuan yogaku pas-pasan lho nek jare pas. Boten sagetan. Itu kan lagu populer, Pak. Oh, maksudnya Boten lho, Pak, iki sae lho, Pak. Pas iso maksudnya ini, pas iso. Sae lho, Pak, nggih ket wau nggih boten wonten lupute kok, Pak. Guntur yo iya. Dilok ladane ditendani Pak Desumo barang. Nah, Ahli pengobatan ku njaluk tombo Pak Desumo ngono. Pak Kok De, ketok lara pikir. iki walah lah Pak jenenge pikir yo ketok yo kabeh iki. Karya Pak Dalang Kediri. Pak Kediri lagi. nggih. Pak Geduk Sesmantoro. Nggih. Yuk coba dados.
Hati-hati ya. Mangan pari. Hitung
karo jebret ngono kae ya. Sementara kebangetan kok ya. Mangga nek 1000 ya. Menggah. Enggak. Mas Rangga, kamu tuh gimana sih? Ya. Aku jadi butuh nafas buatan kalau kayak begini. Awan. Oke, nah, kelebihan napas berarti butuh pengurangan dong. Iya. Iya, baik. Terima kasih.